Pagi, Yura, Pororo, bangun tidur wis main-main. Pintere gatine karo Pororo Yura. Gatine pintere. Deh, ketip-ketip. Kamu bubuk ning kono ta? Tak bubuk ning dhuwur tas Yura, bake Pororo nyepit ning kono. Pintere, liar-liar. Tidur lagi, bubuk lagi. Hai, dadah. Umurmu 1,5 bulan wisan, wis pinter pinter ngepuk, pinter main, ya ta, pinter minum. Nah, dadah.